Umur boleh tua, rambut boleh putih, semangat jiwa dan raga tetap muda. Salam sehat DGJ. Yes. Sudah kuno. Ini KFC lagi dewe tadi. Lur iki lur. Ini akhirnya apa? Ini aja nih lur. Kabeh ya dene iki anu mulai barokatuh ketemu meneh lur karo channelku jeneng Islam iki lur ati goes sekitar wong 5 lur iki ya ceritane goes gak apa-apa lur cedek-cedek anae. Sem penting lebih sosikil ambil cek anget titik awai. Oke lur, ayo telur-telur kape sing telung-telung ngerti cara channelku sing pas ketemu cara channelku oce lali like, comment, share dan subscribe. Oce lali tombol loncengnya ya lur. Oke, ikuti terus perjalanan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum berangkat, marilah kita berdoa agar kita semua masih diberikan keselamatan mulai dari perjalanan sampai pulang ke rumah lagi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ayo. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Berhamat mulai. Selamat. Oke, guys. Iki mulai berangkat. Aja lah, free. Yo ini lur, iki gua sih kelas wong pro sesepuh. Yo sing ono di CIC. Gua sih enggak usah banter-banteran, yang penting seneng ya lur ya. Oke. Ate masuki ya iku pasar Kebalen. Kiri aku di flyover, belok kanan. Iki garo tujuannya lur, tujuannya sih urung ketemu iki. Dicoba ikuti terus ya lur. Pasar Besi Combor, belok kanan. Lagi nang arah Janti, belok ngeri lho. Bapak, ki rencana teh guys nanti bapak. Iku nang Gunung Waru yuk. Eh? Ngatu Gunung Waru. Waduh, kok jauh nung aja ada bapak. Iya. Jauh cedek-cedek, yang penting happy bapak ya. Iya, Pak Vito lho, saya rasa. Iya. Iya, iku ah, mau dengar bapak. Iya. Ayo ya, kasus juga ya. Ya, ayo dikas. Eh. Masih gak ngawetan, gak ngawet duit apa? Oh iya, masuk. Ya sip, masuk. Ayo ini boleh satu. Loh, mau saya beli duit, eh.
Iya. Iya. Mas mesti duwike ya. Jarene kok kadare cenil mek piro ya rene. Yo, iya ta yo. Kadare cenil piro mek an. Yo. Iya. Iya. Oh, rata. Sam Yuti macam macam enggak mungkin lah ya. Oh, oke tapi gak ada anu di sini lo. Iya, yes. Iya. Training sopo? Sadu banget. Lur ya. Tanjakan manis deh. Ayo. Tanjakan manis. Tanjakan manis deh. Yanti. Di kampus Kanjuruhan. Di kampus Kanjuruhan saya anak kepuas. Marep. Oke guys, iki karo anak. Kemungkinan ada komunitas ontel sudah kuno. Ini kayak sih lagi dewe tadi. Thank you.
wis tekan di daerah apa ini? Daerah apa sih ini? Lali lur sama lur, duh wis. Bingung sama ini. Oh, Niwen. Nah, daerah Niwen. Sama tadi ngomong Niwen iki lur, lur bingung aku sama. Iki pemakaman Niwen. Awak dhewe ambek kanca-kanca liwat iki ngarep pemakaman terus belok kanan omahe kanca lur. Kanca kowe bisa. Oke. Ikuti lur yo perjalananku. Aku di sini lur, Soli. Iki lur, omai lur. Asino. Nih, sopo. Iki omai sopo, pak. Pak Juri apa Pak? Apa ini? Omas apa Pak Yud? Iki Pak Yud? Iki omas apa Pak Yud? Pak Juri. Oh iya iya, ini tambah garo ini lah. Ini garo. Ini gila kau nih gini-gini wangi. Turu paling wangi. Padahal mulai bengimang paling. Alah, ini wangi. Ini apa ini? Malah gue sama gak ini. Ayo. Ya, dumane sepedae gawe Pak kene padang ya apa? Pangkringan iki pangkringan PT apa ya apa? Ayo, pangkringan PT apa ya apa? Oke, lur. Ono di desa Niwen medhui kanca lur, iki jago wis pisan. Iyo aja nih baru gelukil aja dia. Iki lur, lakonnya orang Arab gulur. Lakonnya di Arabku, Pak Yuti. Muancal di Sengkono ya akhirnya yang ngono, gak iso. Iyo. Oke lir, lewat lagi. Nih, ya, cito lip perumahan Krishna Asri. Ora, sembeli ya tenaga nih. Jari ini ngomong lu biasa apa ya? Norama kepingin ngerasa no cenil meneh. Iya. Oke lur, iki akhirnya teko di panorama iki wakir kemungkinan lur. Nah, panorama. Lagi. Lagi lur, ana mbek barang lur. Eh. Ya, Mas. Ya iki apa kata-katane? Semangat, semangat gawe tapi sik semangat. Oke. Gas wis. Oke. Ya gas pol wis kok ya. Gas pol pomake. Nah, iki marani iki atene gak teko iki ya apa, guys? Wong kudu diparani teko mati gak budal ya. Ya apa ya? Akhire budal ya. Kan jalan sunah tetep semangat. Oke, alhamdulillah ya. Walaupun kabeh koyo awakmu, kabeh nyenil ya. Koyo aku. Kok oleh sampean isih jalan oleh koyo aku iki lho. Sepeting jos. Nah, opo? Di prank maneh Pak Yudi. Ya opo jare nang ndi jare? Kota-kota. Ya oleh gak ngono sampean gak kurang kuat jare. Kota tua ya di prank terus ae. Iya, ya ngono kuwe. Jadi Pak Yudi kebiasaan. Kadang-kadang blusuk ya nang tegalan barang ya. Aja ini kebiasaan iku kadang-kadang yang blues ngaron di sebarang iku. Oh, iya. Yang ini kilur. Ini aslinya apa lur? Yang boleh jenil. Iya. Kilur. Ini marani. Bo
enam ya. Iya, iki narik dari jenil. Iya jenil. Iko. Lulur, iki lulur. Ini akhirnya apa? Iku aja jenil lulur. Iki lulur. Di jenilin di jenil. Oh itu ya. Iya. Oh iya. Lah kok sarapan ono aku kok mandek iki lho ya apa? Enggak apa-apa do. Enggak kalah tak tular. Enggak. Sarapan aku. Mari seneng-senengan atene mulai. Mari diisi cenil. Yo, cenile di kono lho. Ayo. Nah. Ayo langsung gas wis, gas jus. Ayo. Ayo. Ayo, geng. Ini lho. Ah, iki lho. Lah iki opo iki wacane opo? Atrani residence. Ah, iki lho. Ah, bahasa ini residence. Nah, iki lho. Kamar. Lho, yo, mangko iso nuntun iki opo? Anu, kliru ngoper ah. Operane kliru. Oh, lali yo. Iya, suwe gak goes ya. Iya. Mari jalan turun, lupa ya. Lupa lali. Tapi ngantarno tambah ngantar. Eh, sih male. Yo. Iya wis, gak apa-apa lah wis ya. Ya, gak masalah. Wong Mas yo, sing penting iku yo ngene iki lho sing sik. Mengko ya, tak oper tuh. Kok abot iki. Ya monggo ya mudu. Iya. Yo kesel. Yo opo yo monggo ya mudu. Sampeyan iku koyo yo sampeyan gak tau mungkal. Sampai di sini ayo ketemuan karo channelku dulu kami senang karo channelku, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.